Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Kita lanjutkan kaji kita hadis apa ini? Riyadhus Shalihin. Bab bul amr bi adail amanah. Bab nomor selawe. Babul amri utai babe perintah bi adail amanati kelawan nekake amanah. Ngerti amanah? Asal katai amanah. Jadi iman itu kepercayaan. Jadi amanah itu adalah kepercayaan, sama dipercaya. Jadi apa? Itu jenenge amanah. Jadi ketua misalnya, ketua kelas, ketua ISPA, ketua apapun RT, RW, itu jenenge amanah. Qala ngendika sapa wa ta'ala inna wa ya'murukum an tu'addil amanati ila ahliha. Ngendika sapa wa surat An-Nisa ayat 58. Inna wa sunna wa kita nomor 1 mediana iku ya'murukum perintah sapa wa ing sira kabeh antu atu yen to nekake sira nek diawali tak ngene iki wis sira kum sira kabeh samburine ya sira kabeh kadang-kadang maknane gak jangkep yo nerano gak iso amanati ing aman ila alia mari aline amanat. Misalnya zaman tak titipi surat ya surat iki surat undangan penting kayak Pak Ajilda misalnya itu jenenge amanat. Sama dipercaya dititipi surat ya sampai nol. Sama dipercaya dititipi kunci titip ya aku kunci aku katip lunga engko kekno Pak Satpam masalah wis ora kesusu iki jenenge amanah. Saman kena dipercaya iki jenenge amanah. Utawa aku ndek barang sakmene sampean dalno aku njaluk bathi sakmene terserah sampean ngapik bathi pira iku termasuk amanah. Pirang-pirang pokoknya sesuatu yang dipercayaan nang sampean iku jenenge amanah. Wa qala ngendika sapa wa ta'ala inna aradnal amanata ala samawati wa ardi wal jibal fa abaina ayamilnaha fa asfaqna minha wa hamalaha insan innahu kana zaluman jahula. Inna saat temani ingsun lho surat apa? Al-Ahzab 72. Apalnya ya? Ini amanat jenenge sama tak perintah ngono jenenge ya amanat sampean dipercaya kon ngapalno. Apa tenan ta gak? Inna temani ingsun ini apa? Allah aradna ngarepake sapa ingsun al amanata ing amanah kepercayaan ala samawati ngatasi pira-pira langit wal ardilan bumi sak temene ingsun ngarepno ngekekno amanat iku nang ngene langit lan bumi wal jibalan gunung. Papaina mongko moh sapa langit sapa bumi sapa gunung
ayah milna yen to nanggung sapa langit sapa bumi sapa gunung ha ing amanat fa'asfaqna mongko kuwatir sapa langit bumi gunung minha saking amanat Allah ngarepno kei amanat kepercayaan nang langit bumi lan gunung siki tak kei amanat tapi gak gelem wasfak kena kuatir saking amanat kula kuwatir mboten saged nekaken amanat niki lane suatu saat sampean kita dadi wong sing amanat kena dipercaya wa hamalaha lan nanggung ha ing amal sapa al insanu menungso nek nu niki ya ndoma kan burine sapa nek barang apa insani menungso ya sapa jenenge apa Pak fa'il pelaku inausune insan kana ana sapa insan mari tawi mariane kemeti iku doluman dolim jahulan goblok bodoh kan teman-teman goblok Dadi Allah ngarakno kaya mana nggone langit lan bumi, gunung. Ngit langit, bumi, gunung. Alam ya Allah. Ki zaman tak kai amanat ya, sama lakoni mulai zaman berhasil nekan amanat iki tak ganjar swarga. Mboten saged kula. Akhirnya menungsa sing nanggung. Maka malah insan inakana daluman jauh lo menungsa iku bodolan dolim. Akhirnya menungsa sing nanggung amanat. Jadi amanat supaya dilaksanakno, lek iso berhasil diganjar swarga. Terus hadis nomor 199 wa Nabi rajaan anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayatul munafiqi utai pira-pira ayate tandane munafiki wong kang munafik iku salasun lalu tanda-tanda yang munafik iku ta lalu idza hatasa kadzaba idza hatasa nalikane cerita sapa munafik iku hadzaba goro nek cerita iku goro kadang-kadang wong kan wis ero dhewe iki karo pergaulan iku cerita anu jare kancane Allah ngopo kok tok lha kok iso aku lho wis bolak-balik goroi jarene A tibake B jare B tibake C jare pon tibake kliwon jare kliwon jare pon menjela omongane wa idza wa'ada lan nalikane janji sapa munafik ahlafa nulayani meneh ya tak sahur bareng meneh dinteni endi jare kate nyaur nalikane janji apa seloyo tantani kana ya entai tenan endi jare anu seloyo what ya padha karo iku kalau saya jadi presiden 10 juta lapangan pekerjaan di
Barang delok apa jeneng alat pertanian. Wis aku pesen 6.000 unit. Bare dikekno tenan ora dijikuk. Ora dibayar. Omane. Wakeh contone. SMK motor dari ini piro? Wis pesen ono pesen 6.000. Sampai berakhir 10 tahun karena jadi janji tapi suloi. Berarti secara terang-terangan kan? Lah sapa sing milih? Ya berarti ya iku wis pilihan. Terus wa idza tumina lan nalikane dipercaya iku khana khianat. Nih iki ya tak kai dana sakmene dadene jalan tol khianat dicekali BUMN terbesar ya akeh korupsi ini. Lah nek wis model ngene-ngene iki digadekno pejabat ya wis rusak. Lah kadang-kadang nek gak kena dijak sulaya malah disingkirkan jadi sama itu. Sing di anu malah disingkirkan. Mergo ya ngono mah gak kena dijak. Mulane ya misale Kapolsek nek kepengin munggah dadi Kapolres ya setarane sing akeh. Setarane akeh ya dadi bisa munggah dadi Kapolres. Bisa munggah iso dadi nang omane mbekure maneh Kapolda. Mbok iso dadi Kapolri. Delok ae setarane akeh iso munggah. Lah tekan ndi dhek ge setarane iku mang. Ya wae nyepet sembarang kali. Akhirnya nak pungli bareng. Sakjane dhuwit iku setarane nang pajak masuk. Mulai sing penting sak iki. Ya. Lho sing penting kan saiki. Jadi saiki sing penting apa saiki. Jadi saiki dipilih. Mulane apa? Iku tanda-tandane wong. Nah, baik wa ida tumina. Oh, nah kan dipercaya malah khianat. Tunggal ngene ya. Ayo kerjasama. No. Ngeramut sapi. Engko nek berhasil marubadi. Akhirnya Pak sapi tekakno dirambut. Nanti sapi ini hilang gak sapi ini. Jenenge apa? Oh dipercaya kon ngerawat sapi kok malah ya. Muttafaqun alaih, hadis diriwayatkan oleh Bukhari maupun Muslim. Fi riwayatin wa insama dadi ana sing takon Nabi wa insama senajan tiyang niku nggih poso wa salat ya salat wa zaman ngaku ana ustine iku muslimun wong Islam senajan tiyang niku nggih ngaku Islam ya salat ya poso naudzubillah min ali mulane lek wong kafir kan jelas ya gak poso, ya gak sholat ya. Tapi dong munafik lebih berbahaya. Poso pada karo posone awake dhewe. Sholat ya padha karo salate awake dhewe. Ngakune ya Islam. Sapa ta munafik? Sapa? Loh. Sejarahnya? Karena Nabi rakat nanti ya kalau Nabi padahal itu adalah tokoh munafik. Adalah lebih jelasnya bukan Dewi surat
al munafiqun. Penjelasannya dari surah Taubah. Tengok niku. Terus tuwa lho hadise. Jadi meniku ya sifat-sifat munafik di antarane nalikane dikai kepercayaan malah khianat. Malah aja sampai jadi sifat-sifat apa? Munafik. Jadi Allah perintah supaya nekana amalan nanggone ahline amanah. Saat temene Allah ngarepno amanah itu kanggone langit bumi, gunung, tapi gak gelem menungso malah menanggung amanah iku. Lah nek ana wong sing gak gelem nekana amanah termasuk tanda-tandane wong baik nalikane cerita goro, nalikane janji suyo, nalikane dipercaya malah khianat. Nah, ini dari apa itu? Inna munafikina fit dan kil asfali minan surat ayat. Ayo baca mungkin. Kira 5. Kalau ayatnya 5.000 100 ayat ya. Petang dulu. Dapat itu. Itu. Ya bukaan Quran kagak Quran. Mau ngaji Quran lagi kagak Quran. Iki lho dari sapono 5.000. Lu kata timbal. Saat teman-teman munafik dalam pokoke dadi digambarno neraka iku ana undang-undake. Undang-undang paling so dadi intipe neraka. Mulane naudzubillah aja sampean dene sifat munafik. La ilaha ulai wa la ilaha ulai mudzabdabina baina zalika. Yaiku sifate wong munafik, gak termasuk kafir, gak termasuk wong iman, tapi bolak-balik di antara keduanya. Mudzabdabina baina dzalik. Naudzubillahi min dzalik. Jadi wong munafik ngono iku. Nek cerita ya kuwara, nalikane janji ya sulaya. Nalikane dipercaya malah khianat. Naudzubillahi min jadi sifat-sifat wong munafik. Tanda-tandanya apa kak? Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Nalikane ngadeg salat iku malah wis gak usah ngarani wong grayaya dhewe. Aku nek salat iku malah semong gaya. Lalu berarti salat kanggo wong munafik. Salat isya karo subuh. Wis gak usah ngarani wong grayaya dhewe. Aku salat subuh iku ya apa ya? Nek sik males ya wis berarti sik kata apa ketaman sifat naudzubillah. Salat isya ya berat. Lah zaman berat kok Kak. Tandane kan ya ketara nek gak semangat iku tekone wis mesti kari, sope paling gurih. Subuh. Pemene subuh. Lah nek wong kemene ajan ini imane temen ya demi subuh kuwi wis ngenteni. Padahal antum bis salam man tadartumus salat sampean dihitung salat selagi ngenteni salat. Tapi dikagumi ngenteni iki ngene-ngene. Senengane ya teman. Kadang-kadang adzan kayak tatus. Sinten niku? Kau pakai buta lho piye ta? Ayo wis persiapan sih wis seru nih jam yamin iki ya wis wayah ya. Oleh sok ngarep sampean mlaku mengangkat derajat menghapus dosa bisa. Praktekin lho sing penting. Iya?
Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman kita, amin. Allahumma faqihna fiddin, Allahumma faqihna fiddin, Allahumma faqihna fiddin. Doa pagi hari, Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu. Orang tua, Rabbil firli wa walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka ahdika wa wa'tika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu matika alayya wa aku bidambi faghfirli fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Antivirus. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabbihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana afriq 'alana sabra sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.